ngalor ngidul Asar terimbas di Surabaya aku ngerti sampean senenge memang lidah mas tidak berguna bagai Atau surat wis jalan ya? Wis ya. Aku ngurmati sedulur tok Kakunipun ngurmati. Aku nyawer apa ora? Mungkin hukum panggung kok. Oh ya kere. Nyanyi yo ninggali. Tak wulang dadi dalang malah ngemis terus. Aku yo pae ngemis. Terima kasih, Mas. Aku juga 3 kata lho, Mas. Tangune ada duit 500 sing kalah ngutil. Iya. Terima kasih. Tapan Serawat bro? 7 kurang loro. Enak dadi paranggono. Wong gantekne kok yakni ngono kok. Oh iya. Terima kasih Mas. Terima kasih. Saya jaluk serampat. Selamat ke Mas. Oh, sih. Selamat ke.